Ojo lali nang Jolto do mampir warung Mbak Tatang. Sip. Sip. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, salam bhinneka tunggal ika. Namaste, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam. Salam bhinneka tunggal ika. Ini YouTube Biaskar Wangi. Saiki karo Mbah dateng. Iki rek nyeritakno sumber padusan sing ide karo warunge Mbah dateng. Nah, ya apa Mbah ceritane iki Mbah? Iki sumber karo warung sampean iki melok desa apa Mbah? Sumber iki melok desa Cololiman. Dukuhan Beteng. Mulai njopo aku nak 2017. Sumber Blembeng karo sumber Kili Suci tak dadakan situ. Dadi ini sumber tempuk. Oh, sumber tempuk, Mbah. Dadi banyune iki asli banyu sumber suci, Mbah. Sumber suci. Sumber suci asli sumber pegunungan. Pegunungan, Gunung Jambe. Gunung Jambe. Oh. Lah iki, Mbah, napa? Sumber niki asal usule danyange mriki sinten, Mbah? Asmoe. Sing kula amati ya, sing nyerso sumber mriki Nyai Ratu Kili Suci karo Rogo Dewi Kili Suci sing nyeritakake asale kula dikaken mundut niku nak aku rumaten aku kepingin melok kono nang no sumber kulon iki gawon ngulon kono gawe tolong anak putumu. Lah terus Mbah ing jarine wong-wong nok kene nang mriki niku enten naga biru terus pundi Mbah? Naga biru critane niku banyu sing ngene watu bajul niku kok tarik mriki niku ana crita iku nak rumah tenaku rupa apa ae nek sumber kono aja diantem. Oh. Kon nang gobokmu gaen tolong anak putumu gaen ngombe sak keluargamu. Oh, dados e naga biru niku penghunine watu bajul. Watu bajul sing ngemat sumber tawa banyu tawa niku. Oh, rumah sumber banyu tawa. Nggih. Sampai jebus mriki. Nggih. Oh, nggih nggih, Mbah. Nggih, Mbah, mriki lanjutaken ningali teng sumbere. Sumbere niki damelan sakniki, Mbah, era sakniki nggih, bukan tinggalan kuno. Namung tuyoe niki sing enten manfaat lan filosofine, Mbah, nggih. Nggih. Umpami saged damel metafisika ritual umpami kali lintu-lintune kegiatan ibadah mangge. Nggih Mbah, monggo sareng-sareng ningali sumber. Nggih, sumber padusan. Lurek sumbere bangunan nyari kilo sumbernya ki cenek saya sanggup nyurit nak tanggo tombo macem segala penyakit iso jopo banyu dok ini nak iso jopo sumber Dewi Kili Suci karo Blembeng ini nak ini jalan di sumber tempuk Lho Mbah, pripun Mbah? Seger Mbah. Seger. Oh. Lho nggih Mbah, kok nek kita mbawa urip. Nggih, kok saged lho Mbah ngoten niku Mbah. Napa dos pundi niku kok saged ngoten niku kuasane sing pangeran napa ndugi niate Mbah? Kuasane sing Gusti Allah ngekeki wawasan ngoten niku kanggo tamba anak putu.
Nggih, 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 nggih. Tapi mboten angsal disembah, Mbah, nggih. Mboten angsal. Nggih, namung ndonga mawon teng sing kuwasa lantaran niku mawon, Mbah, nggih. Lantaran duwe sing kuwasa. Oh, nggih, nggih, Mbah. Menawi teng mriki sing sering menampakkan niku makhluk napa, Mbah? Mitos, Mbah. Nyaine kali nagane biasa sing anu niku. Oh, teng mriki. Nggih. Lah nek teng mriki saged nyogo ngoten sugo. Napa mawon, Mbah? Nggih, nyebab nggih pertama nggih danyange sing ngrasa mriki windone sing wonten gobok niki naga biru kali Dewi Kelisuci roh Bapak Kelisuci. Roh roh Bapak Kelisuci sing wonten kediri niku. Sing ndampingi. Atau mriki terus tasih enten hubungan kali Prabu Erlangga, Mbak? Mboten wonten nek mriki. Derengen tebe, Mbak. Tebe. Oh. Teng Watu Bajul kali teng Watu Gobok bae tasih dereng saged ngeteraken, Mbak, ya. Sementara niki. Menawi enten sing tanglet saged dididihaken, Mbak, nggih, jalure. Nggih. Mek dudhaken jalure tok. Nggih. Kali tempur balang, Mbak, nggih. Nggih. Oh. Misale kula dereng semerap, kula dudhaken saged. Oh, mriku, Mbak, nggih. Oh, saged ngekem, Mbak, nggih. Nggih, saged jembuar. Jembuar, Mbak, nggih. Dulur, pemirsa nandiai sing nonton TV, sing umbah-umbah, sing YouTube-an, sing ngopi, sing Wi-Fi-an, sing Mobile Legend, sing jaran kepang, sing latihan dan lain-lain, opo wae, ojo lali dukungane. Nak jalo tundo, mampir nak mbah dateng ngopi karo mangan sakwareke obat penyembuh lapar. Lah, iki mono lur, iki mlaku-mlaku ndek-ndek anae. Tak dudui sing zona-zona gawe refreshing sing ide karo warunge mbah dateng. Lah terus nek nak Watu Bajul utawa nak Watu Gobok, nak kali tempur sepurane bae kondisine kurang mengkondisikan, kurang kuat koyok nom-nomane biyen pokoke. Dadi diduduno sing idek sik. Lah umpama takok jalure diduduno rek, lan isok ngekem, isok mangan sakwareke, isok ngopi sampe melek, melekan kumpul keluarga, opo wae ojo lali jalo tundo mampir warkop mbah dateng. Lah terus pun di mana iki, Mbah? Niki ceritane niki, Mbah. Ya apa ini iki ngene nek dulur-dulur nek mrene engko nek kepengin ro Watu Bajul atau Watu Gobok tak kae petunjuk. Oh, kae petunjuk. Tak kae petunjuk, mari kono nek ser nang Kali Tempur. Engko yo tak kae petunjuk. Kanggo ngekem, kanggo ngopi, kanggo anu iku wis ana tempat e dhewe. Oh, asik, Mbak. Oh, apa mane ana mane lur sing durung tak sebutno jenenge Watu Boman. Lah, nek nak Watu Boman hati-hati ojo bengi-bengi soalnya nak kono jek ana hewan buas. Lah, enak awan-awan ae ambek kanca-kanca ojo lali nggawa perlengkapan soalnya nak kono jek ana hewan buas tapi nuansane wo ekstrim sing golek sing kepengin nggo nangker sing kepengin uji nyali. Wah, enak pokoke nak Watu Boman. Tapi tak sarano hati-hati mending nak Kali Tempur ae cukup lah angkeri. Tapi yo nek nak Watu Boman iku mang cik liar cik ono binatang buas rek. Lah nek nak teng nek menawi teng Kali Bajul Kali teng Watu Gobok mboten enten binatang buas sih, Bang. Mboten. Oh, mboten enten lah. Nek kono lur iso uji nyali, iso golek wong medhi, iso wedi karepe dhewe, yo iso ngekem barang sak keluarga nek sikile gak semper pokoke. Lah nek nak padusan kene rek, sumber padusan masih tuwek, masih cilik, aman, medane aman. Gak bakalan kepegelen, gak bakalan bedegelen, gak bakalan kepayan. Intine nek nak padusan gampang, nek nak Watu Bajul, nek nak Watu Gobok karo nak Watu Boman kudu awake sing fit. Ngoten, Bang, nggih? Nggih. Lah iki titike dulur tak jelasno nak warunge mbah dateng ojo lali mampir nek nak jalo tundo, nak terawas mampir rek. Wis ta lah, tak jamin sip pokoke. Lah iki bae kate pamitan sik. Monggo, Mbah, pamitan, Mbah. Ya lah saiki aku apa iku
Nek kon dikon ngeterno aku tenagaku kurang sehat. Sampean tak dutono pengarahane ae, njujuk iki dhisik, njujuk iki dhisik. Menawi aku ana saput aku njuk sepuro nak aku nek kon ngeterno, misale aku duwe sitiri sikil. Nah, tak dutono arahe tok ae ya. Nggih, matur nuwun, Mbah. Ini kita akhiri dulu pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu salam. Rahayu. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Namaste. Salam Bhinneka Tunggal Ika. Ojo lali like, comment, share. Sing gurum subscribe, subscribe di alamat YIWTBH Sekarwangi. Manusia boleh merencanakan, tetapi Tuhan yang menentukan.